Cerita cekak alaming lelembut kanti irah-irahan pitakonan kamar swung iki wis tau dimuat ing majalah Panyebar Semangat edisi 13 Februari 2016 ingkang dipunserat dening Gayuh R. Saputra. Pitakonan kamar swung. Ospek kurang sedino. Wibowo lagi golek kos-kosan. Mudun seko angkutan kota jurusan terminal Joyoboyo menganti, dheweke njujuk gang 5. Takon marang wong-wong kang padha lungguhan ning ngarep omah, apa isih ana kos-kosan sing kosong? Nanging meh kabeh wong sing ditakoni mau mangsuli yen kos-kosan ning kono wis do kebak. Wibowo nerusake lakune nganti tekan gang 3. Dheweke weruh ana omah sing ditempeli tulisan Terima Kos Putra. Mergo omah kuwi mau pageri tutupan, Wibowo terus minggok menyang toko sak sisih kiwa kos-kosan kuwi. Karo sisan tuku wedang, Wibowo takon bab kos-kosan kuwi mau. Oh, isih ana siji kamar sing kosong, Mas. Mengkono ujari Bu Hermin sing duwe kos-kosan nalika Wibowo dipethokake karo sing duwe toko. Sewulan pinten Bu sewane? Sewulane 300.000, Mas. Kamare kanggo wong loro. Nek dipanggoni ijen tak potong selawe. Tapi nek ana kanca kan enak to, Mas. Mbayari iso paron. Ben ra kakean rembug, Wibowo langsung sarujuk. Dheweke wis aras-arasen meneh mlaku rono rene golek kos-kosan. Sing jelas, awan kuwi wis oleh kos-kosan lan iso dinggo leren. Perkara kerasan lan urane dipikir keri. Ning kos-kosan kuwi ana 12 kamar. Sing 8 ning sisi ngarep turahane ning mburi. Wibowo entuk sik kamar mburi. Golek kanca, Mas, ben ora dhewean. Karo enteng sik mbayar barang to? Mengkono ucape Bu Hermin nalika ngeterake Wibowo menyang kamare. Ukara kuwi wis diucapake Bu Hermin kaping pindho. Wengi ing sepisanan, kos-kosan rasane sepi banget. Senajan ning jaba kono saja isih rame. Wibowo ora duwe kegiatan apa-apa mergo isuke wis mulai ospek. Kanggo ngusir sepi, Wibowo metu mlaku-mlaku. Karo mlaku, Wibowo koper noleh menyang kamar-kamar kos sing katon peteng. Ospek wis mlaku 3 dino. Anggone turu, Wibowo mesti kliwat jam 12 wengi. Sebab dheweke isih nglembur tugas-tugas seko senior-senior panitia ospek. Wibowo kelingan kandhani Bu Hermin yen tangga kamar sing jenenge Imam mulih mesti kliwat tengah wengi. Ora let suwe, lamat-lamat krungu swara wong mlaku nyepak. Ana bocah anyar to, pitakone wong lanang karo buka lawang kamar. Nggih, Mas. Nembe wangsul? Mengkono wangsulane Wibowo karo basa-basi. Atine Wibowo nyicil ayem. Wong lanang kuwi genah sing jare jenenge Imam. Wongi grapyak, gampang serawung. Malah wengi kuwi
Dheweke jagongan ning kursi ngarep kamar nganti meh esuk. Imam ngaku yen mulai menyang kos-kosan acek kliwat tengah wengi. Kadang kala yen entuk jatah piket malah ora mulih. Mula Imam ora patiyo ngerti sapa wae sing kos ana kono. Sing genah mung sing jenengi Deni lan Kristanto. Imam kondo yen wis rong taun dheweke ngekos ning kono. Utawa sing paling suwe. Kamar-kamar sing mapan ning mburi kuwi jarine Imam wis gonta-ganti wong nganti dheweke ora apal. Rata-rata ora nganti 6 sasi wis pindah kos. Yo ora ma itu yen Mas Imam ora ngerti. Lah wong muli menyang kos-kosan wae wis mesti ajek ing wayah wengi. Krungu critane Imam, Wibowo sansaya penasaran. Ospek wis rampung seminggu. Salawase ospek, Wibowo oleh kenalan akeh. Salah sijine sing jenenge Wisnu saka Trenggalek. Wisnu saksuwene ospek nginep ning omahe budene sing ning Wonokromo, dheweke gelem dijak ngekos bareng Wibowo. Bareng jadwal kuliah wis mulai, kos-kosan kui malih rame. Ning kamar mburi, Deni lan Kristanto uga wis teko. Kabeh wis padha kenalan. Wengi kui bocah papat cerita ngalor ngidul ning kursi ngarep kamar. Kamar mburi sisih lor kae sing nenggoni sapa to, Mas? Kok aku ora tau weruh selama ning kene? Mengkono pitakone Wibowo marang Deni. Deni ora isi bisa jawab jalaran nembe rong sasi pindah runu. Salawase rong sasi ngekos, Deni ngaku jarine sering ngalami kedadian aneh. Pendak jam siji munggah, dheweke sok krungu ana swara wong lanang lan wadon tukaran ning kamar sisih lor kuwi. Kala-kala uga keprungu ana swara pipi ditempiling plak banjur kesusul suarane wong wadon jerit-jerit. Pertamane dheweke ora duwe pikiran warna-warna. Nanging suwe-suwe atine miris. Jane nopo to? Kok saben-saben wanita kuwi dilarani? Lupute iki apa? Asline Deni tahu pengin genahake. Ana perkara apa to? Kok saben tengah wengi gegeran. Nanging rasa pengin kuwi diwurungake ndak dikira nyampuri urusan wong. Apa Mas Imam lan Mas Kristanto uga tau krungu ana swara wong padu kuwi, Mas? Wisnu ganti takon. Ora. Wong Kristanto nek jam 10 wis mapan turu. Nek Mas Imam ngono ngakune wis tau krungu. Dheweke ngira sing padu kuwi anak Ibu Hermin sing barabi. Sengaja golek nggon-nggo padu ning kamar mburi karepe ben ora krungu ibune. Nek Mas Imam ngira kaya ngono ya mungkin ketemu nalar, Mas. Soale aku ya wis tau weruh anak Ibu Hermin. Ya saumur-umure awake dhewe iki rupane ayu. Siswe bengi Wibowo pengin mbuktekake critane Deni. Kebetulan kos-kosan lagi sepi. Imam ngepasi ora mulih. Lampu kamar dipateni. Kahanan ya wis sepi. Wisnu wis ngorok, senggar-senggur. Kira-kira jam setengah siji, Wibowo krungu ana swara wong mlaku ning jaba kamar. Ora let suwe, keprungu ana swara wong omong-omongan lanang lan wadon. Wibowo pasang kuping. Maune mung omong-omongan alon.
grenengan sing ora patiyo cetha rembugane. Tapi suwe-suwe malih dadi udur-uduran lan dadi tukar padu. Wibawa krungu ana swara pipi dikampleng. Terus kesusul ana swara tangise wanita sing ngrintih-ngrintih kelaran. Saya suwe swara tangis kuwi sansaya gawe merinti. Wibawa banjur gugah-gugah Wisnu. Anak apa tawa? Wisnu kaget. Kae. Rungokno to, cepet. Wisnu melu ngrungokake. Lamat-lamat kupinge krungu ana swara tangis. Wisnu gagian menyat saka dipan banjur ngurupake lampu. Biar. Bebarengan karo murupe lampu, swara tangis iku meneng cep. Kesusul ana swara wong melayu. Caramu kurang jitu nu. Udune iki lawange langsung dibuka. Ben dheweke karuan ngerti yen ning kene iki ana menungsane. Dikira kamar kosong apa? Bengi-bengi kok malah sak penake dhewe lepadu bengak-bengok. Wibowo banjur ngajak Wisnu menyang ngarepan perlune ngelacak. Sopo to wong sing bar melayu mau? Nanging wong loro kuwi kelangan jejak. Ning ngarepan sepi nyenyet. Pageri isih tutupan. Omah Ibu Hermin uga isih petengan. Aneh. Wibowo lan Wisnu balik menyang kamar karo gembol 1000 pertanyaan. Jur saiki penake piye wong? Apa sesuk awake dhewe lapor ibu kos wae? Tak kira rasa sik nu. Aku ki isih penasaran sih. Sisuke, mahasiswa anyar loro kuwi wis ngerancang arep melekan meneh. Mergo jatah kopi kanggo melekan wis entek, gelem ora gelem kudu metu menyang warung. Kamangka salawasi kos ana kono, cah loro kuwi durung tau ngrasakake kopi ning warung kopi. Sampeyan kose ngendi, Mas? Kok dadak dibungkus barang kopi ini? Mengkono pitakoni Cak Tono sing duwe warung kopi. Gang 3, Pak. Dalam Ibu Hermin. Cak Tono mandek anggone ngudek wedang. Bocah anyar ya, Mas. Nembe seminggunan langkung, Mas. Wonten apa? Wibowo ganti takon. Cak Tono banjur cerita. Jarine 5 tahun kepungkur wis tau ana kedadian ngegirisi ning kos-kosane Bu Hermin. Bocah lanang kang kos ana kono sing jenenge Ganang umpet-umpetan nglebokake pacare wanci tengah wengi. Mbuh, apa perkarane? Cah loro kuwi banjur padudon. Saking banteri suarane sing cewek, marai Ganang keweden. Samar konangan Bu Hermin. Ora sronto, sing cewek dibungkem lambini, jur dipateni ning kamar kono. Pembunuhan kuwi konangan sak lebar rong dino, mergo ana ambu badhek sekon jero kamar. Bareng dibuka nganggo kunci serep, ana gulungan kasur sing wis ditutupi spray. Jebul ning jero gulungan kuwi ana mayit bocah wedok. Ora nganti seminggu, polisi wis berhasil nyekel Ganang sing mlayu ning luar kota. Motif pembunuhan dadi kebuka. Yaiku korban njaluk pertanggungjawabane Ganang sakwise diajak zino ing kamar kos kono. Sabubare kedadian iku, wong-wong sing kos ning omahe Bu Hermin padha metu kabeh. Kabar kuwi cepet sumebar ing saubengi kampus lan kampung. Kos-kosane Bu Hermin ora ana sing gelem manggon nganti 2 tahun. Sawise kuwi, lagi ana siji loro sing gelem ngekos. Kuwi wae ora suwe, ora awet. Mergo wedi, gara-gara saben ketemu wong mesti dikei ngerti.
Bu Hermin sansaya cepet pikir. Mergo siji-sijine andalan sing dijagakake kanggo dina tuane ya mung kos-kosan iku. Nung. Piye? Kowe isih saguh nerusake melekan apa ora sakwise diceritani Cak Tono iki? Mengkono pitakone Wibowo. Awani. Nanging sesuk awake dhewe kudu langsung pindah. Iki ora masalah wedi karo ora. Ning kenyamanane dhewe urip sak suwene 4 taun kuliah to. Wangsulane Wisnu mantep. Sawise ngaturake panuwun marang Cak Tono, lelurune balik menyang kos-kosan. Ing kosan, Wibowo lan Wisnu banjur nyusun rancangan. Manut panemune Wisnu, kedadian kaya wingi bengi bakal kelakon meneh mergo ing kamar mburi kuwi sepi. Mlebu jam 1 punjul seprapat, dumadaan ana swara kursi digeret saka kamar sisih lor. Bocah loro meneng sauntara. Ujug-ujug ana ambu badhek sing dibarengi karo rasa mrinding. Lamat-lamat keprungu ana swara wong wadon nangis ing jero kamar kosong. Kahanan sepi. Bocah loro banjur ngadeg nyedhaki kamar kuwi. Swara nangis mau isih keprungu. Dasare wis kadung niat. Lawang sing kancingan kuwi didodok bola-bali. Mergo ora dibuka, anggone ndodok sansaya nemen. Nang apa, Mas? Kok ndodoki lawang kuwi to? Wibowo lan Wisnu kaget. Ujug-ujug, Bu Hermin wis ngadeg ning mburine cah loro kuwi. Wonten suwanten nangis ing lebet kamar menika. Badhe kula dobrak, Bu. Loh, aja, Mas. Iki kan wis bengi, ndak mbrebegi tanggane. Sopo sing nangis? Wong aku ora krungu apa-apa. Wibowo lan Wisnu nyawang Bu Hermin. Cah loro kuwi bisa maca saka praupani Bu Hermin yen ana sing sengaja ditutup-tutupi saka omah kono. Wibowo terus nyeritakake apa sing dialami saksuwene seminggu manggon ning kamar buri. Termasuk critane Cak Tono bakul wedang. Bu Hermin geleng-geleng. Iya, Mas. Pancen bener. Ngapurane sing gedhe ya. Ibu pancen sengaja ora kondo yen ing jerone kamar kuwi biyen wis tau ana mayit korban pembunuhan. Yen aku ngomong, aku samar kowe-kowe ora sida kos ning kene. Padahal aku kan butuh duit, Mas. Isuke Wibowo lan Wisnu sida pindah kos. Jatah kos sing entek ing akhir bulan ora diterusake. Pindahe Wibowo lan Wisnu dudu perkara wedi mergo kedadian tersebut. Nanging dheweke ngekos uga butuh panggonan sing kepenak kanggo sinau. Nyut. Wibowo eling, ucape Bu Hermin nalika golek kos-kosan dhisik. Ping pindho, wanita sing wis umur kuwi akon dheweke kon golek kanca kamar supaya ora abot mbayare. Wektu kuwi mung dianggep weling lumrah. Nanging sawise wewadi ing kamar mburi sisih lor iku kebuka, Wibowo lagi mudeng. Apa sing dikarepake Bu Hermin?